Green sumpah. Tak pijeti, tak pijeti. Pirsa napa? Napa leres niki daleme Mas Joko. Iya, iya, iya. Piyantune alit Mas kumis tipis lenjer kuning. Pilih mlampah kados Raden Bratasena. Wedan ora nerute ning sliramu kuwi sapa? Sajake aku wis nate pirsa. Sumpah lali. Masa sumpah lali akeh sing tak pikir. Alah kuwi kakean wedokan ngono kuwi. Ora. Wedokan apa lho? Ngapusi kok. Aja dadi ati Dik, aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Apa tenan ya Mas kapingin dikek. Kok sumpah. Aja dadi ati Dik, aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki nyuwek motong. Gandrung lu. Mas Joko. Balem-balem. Nanti ya Mas. Kene lho. Wingi tambah ayu ning saiki saya ayu. Mas Joko. Dalem. Sarene aku karo sliramu wis padha suka-padha sukane. Heeh. Ayo yuk mlebu yuk. Yuk sak ceritane memuaskan.